Mirawuh pramila mardika kemawon. Monggo Mbak Titis Surya Sumirat. Niki ojo lames dipun bawani jenengan Bapak. Nah, Pak Warno ini spesial. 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 Kula tak nderek lenggah mriki mawon nek ngoten. Iki kok mantene kon bawa. Manten kon bawa. Aku ngerti. Iki ojo lames to? Nggih, ojo lames. Pratondo. Pratondo napa niki? Pepeling karo awake dhewe supaya ora entuk lames. Nggih, kedah ngoten. Napa Bapak Wito niki ingkang bawa? Nggih, monggo nderekaken mawon. Menika sampun wasih sedaya. Ora kadang wonten ngajeng ugi saged. Nggih, monggo. Yen kowe seneng Yen kowe seneng wong napa Mas? Lelewo. Lelewo. Oh, lelewo. Ya ya ya. Ada anso seneng lamis. Angger lelewo bakale ya lamis. Bece alu wong prasaja Mula-mula yen prasaja kuwi ra ya kepenak to Mas. iya mosok 57 kok akeh dadi nganten mbak aja seneng seneng lamis gampang kena ing tumraping sesera